Menurut irama berputar-putar.
Maju, maju ayo bareng kita maju bareng jangka ojo nganti salah. Maju, maju ayo bareng kita maju bareng jangka ojo nganti salah. Yuk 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 yuk. Anjas warna are mami mas peroko pawa arto tesih mutan urulayo aneng kuto propolinggo kang kandeng buru kismo kariyo mukti wong ayu sun kakang pamit pales. Ya siap le, jika ceket serak sore. Perlu diingatkan lagi untuk para pengunjung objek wisata Astranova. Jangan lupa selalu mengikuti protokol kesehatan yang sudah dicanangkan pemerintah, yaitu selalu pakai masker, jaga jarak, dan juga selalu cuci tangan. Kita mau Pak Eko ngomong kon go masker, dewe ya. Pak Eko toh? Kula betul masker lho Pak Eko. Dewe tak sai. Aku tak kayak gini. Hah? Tak kayak gini. Tak gone gini. Ngono. Rada nganu ki. Ya ndi iki kanange. Kecut-kecut. Oh nek. Ala li dalane lewat kono kok ya metu kono jan ora tertib tenan. Wis, senengane ora andalan iki bocah. Gendut. Gendut. Tak omongi. Oh, ada yang kuru. Langsing.
lala kupu-kupu siang makan nasi kalau mangan mimik nenek. Iki. Oh, Mimik nenene sapa iki? aku gendute latihan ra tau makan mboten ngruput kok. Ndut, Ayo. kuru-kuru sing langsing. Lah, lak gendut. Yo, iki arep ngopo? Ayo. Yo, ayo. Ayo selak gosong lu rambutnya putih ngasih. Ayo, iki. Kowe kayak kegedean juga gandrung. Landut. Mimpi ngasih. Yo.
cintaku kepadamu sayangku pakai air yang membeku akan cair walaupun panas membara. Oh, aku juga begitu sayangku. Janganlah engkau merayu jadi malu tapi mau. Oh, nek Kosek, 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 kosek. Aku tak protes sih. wah isen-isene gelem lho. Lah wong dansa wae ra iso kok arep dansa to. Lele. Aku mau dek isen-isen ning gelem iki lho wajan. Baleni meneh. Kowe sakjane iso ora to lho? Iso ngene ora? Oh, meng cilik Burno. Iso ngene ora? Ora iso ya kuwi. Ora duwe. Ayo. Meng sakmene to. Kuwi iki ketoke ning gondot ngat lho. Ngadeg to. Ngadeg lho. Kowe ketoke linggone ngadeg le. Jali delokan. Mah, kira-kira Anggita oleh ora nek nggo kae lah, nek aku rasa oleh. Sekolah ra gelem, gaweane wing jatil. Masalah. Bene kae gelem masak barang lho kae. Oh, dadi pembantune mamah sesuk berarti. Gelem masak piringe Mantu dhewe. plus. Waduh nesu aku kae. Joget le saiki. Engko nek gelem joget dadi mantune. Oh. Ngono le. Yo. Ya. Yo sing tukang Kowe muter. Ndut. Yo gelak disabar lho karo Lagune Simbok, napa Mas Tio? Pawangan. Biasanya lagunya napa niki? Iki sing request Mas Klik rung dikeki mau suka tagi. Mesake ado-ado saka ketiga. Atuh. Wis bali apa wonge? Wah. Piye kelik iki? Aku ngerti nek Ya. komen gatot wae ra liyane kan. Oh ya. Gatot terus Klik pokoke. Gatot iki merebut wae Mas ket mau. Mbok ngopo? Yo nuruti Klik. Dek sakit hati kali. Mbok guyu to. Aku tak sengalah trimo mundur timbang loro ati tak oyah kowe wis lali ora bakal balik Rara Sanura. Bisa
Kau dua apa woy? Asik. Oh, oh yang mau nyawer mudah-mudahan dilancarkan rezekinya. Amin. Mas Yogi Rola ini sama Mbak Arum. Oh ada Mbak Maya juga. Selamat siang Mbak Maya. Aku masih kalah, terima mundur di lara hati. Paribasana wa urip karipalem lelo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu ra bisa tenggoku ayo ya ya Terima kasih matur kasih, suwun. Bunda. 50.000 pertama. Wah, nah ini lo jupun lo nanggon jeruk jupun mana? Emang berani ngambilnya di sini. 50.000 ya. Biasanya aku yang disawer kalau sama bagian sini. Wah, Oh, penyanyi. terima kasih. Meneh, Dut. Alhamdulillah. Meneh. Ya iki nggo sangu anakku bali lho, Nduk. Wi apa nih? Iya, Ya, aku arep njuk saka Mbak Maya karo Mas Yogi Rola itu di sebelah sana. Biasanya aku yang dikasih. Kamu dikasih berapa, Ndut? Oh, banyak. Banyak sekali. 5.000 ping 10 padha rogon aku. Yo. Nggih. Yo, Mas, Semoga yo, Kang dilanjut, Mas. monggo.
Kanggo sakmenika adicara kekuatan pementasan kula singgih sawetawis nggih menit kali 3 menit sampai dipun lajengaken pasukatan menika matur nuwun.
Enggak, harapan Jo. Itu rasanya kan, rasanya kan dia. Pasukan ingkang
bae sithik ra apa-apa. Diturah. Mas Eko, Iku wonten lho. panguritan lagu Mas Eko. Apa? Mbak yang di sebelah sana tadi. Oh, Iya. sahabat EPS ya. JMPS. Terima kasih atas Forum Paseduluran Seni. Ya. Ah. Minta lagunya Kasmarane Rabies, Mas. Kasmaran Oke, Rabies. dibintangkan nih. Dari tim Basio juga ada yang minta, Mas. Apa? Apa mau? Nagih janji. Nagih janji. Oh, ya, nanti dikasih. Tahu janji apa? Ngasih ditagih. Embuh. Ah, nyilek duit ya? Ngono. Utang berarti. Iya, terima kasih dari tim Basio sudah menemani dari awal sampai akhir nanti. Terima Iya. kasih. Ya Mas Iya. ya. Kasmaran. Kasmaran Rabies, Mas, kita kasih dulu. Kasmaran. Nanti dilanjut nagih janji. Febri, tinggi Febri. Buat Mas Yogi nanti nyanyi sama saya. Ya, sini nanti. Hah? Tombok ati. Ya dituruti. Lucu ya, lucu. Masih bersama Bekso Mudo Cahyo Manunggal. Makarya kalian objek wisata Setren Opak Karang Ploso Piungan Bantul. Oke makarya kalian AR Audio Sound System. Oke makarya kalian dulur-dulur konco-konco YouTubers yang kali ini siang ini hadir. Jangan lupa like dan subscribe-nya. Opo aku salah Makasih lali Goyang mangan Opo maneh dolan Ingine tansah ketemu dirimu seorang Duh wong ayo tambah nono rasa kangenku Asmaran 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 moga-moga iki takdir kasunyata Duh wong ayu sing tak tresnani ya sliramu cah ora ono liya sing tak boncenge adikku ya ngono wae cemburu Opo pancen aku kasmaran ora doyan mangan opo
yo tong Melati. Tombo ate eko ana lemang perkara ape ngebetan maca Al-Qur'an lan maknane ape ngepelu wong kang soleh kumpulana
mulya banjur lali lo jaman semono mangan enak turu penak kerja penak jur lali marang aku sing rumah tangga. Tega tenan sliramu marang awakku, mbok tinggal lunga suwi apa dayaku, saiki tatake sing dadi janjimu. Lali aku ojo lali anakmu. Anakku saiki wis gede-gede pengen nyuwun pirsa sapa to bapake udan tangis atiku tak menelongso ning atiku biyo sombong sia-sia. Yo pancen wis suwe anggonku lunga, Anggonku lunga anggonku urip ngadu nasib mono kuda. Aku ninggal anak bojo lan wong tuwa, urip ning desa tansah lara-lara. pancen saiki uripku wis mukti nanging aja mbok anggap aku wis lali jroning ati mung tansah ana sliramu luwe-luwe dadi sumpah jroning atiku.
janji ono lati Yompong siji omong siji sesotyaku sesotyaku memaneku memanekku Mas wong ayu panyuwunku panyuwunku tak tupo lalek kesliramu nanti tak lali-lalitan bisa lali yo
pamitan, jaluk pamitan. Lila nono pamen mulai mesti kula yen tete jodone mugi enggal antuk sulit wong sing bisa ladeni slirane Pancen ampun jroning ati ninggal diko wong sing tak tresnani nanging kadhe kados pundi wong kang bisa sak repok lampahi mung semene atur puji karya raharja sapungkure aja lali asring kireng warta. Iman bejandika yen to nganti digawe kuciwa batin kula boten ilo yen to nganti Pak Eko Mung semene atur puji karya raharja sapungkure aja lali asring kireng warta. Iman bejandika yen to nganti digawe kuciwa batin kula boten ilo yen to nganti wong sia-sia yo kesamutan saya manunggal saja sih os Mangkatan para pamirsa sedaya sadilan dereng bibar tasih tunggal pasukatan malih
Mugi-mugi anggen kawula sarencang anggenipun paring pasukatan saged nontatos nuh panglipur manah sawetawis dumateng para sutrisna budaya ing sedayanipun. Lan caos pirsa bilih benjang